Oh, lihat rene sing nggawe sandal lho, nggawe sandal. Yo yo, aku piye saiki kok kon nyopo neh. Aku bengi iki wis gawe aku deg-degan iki. Lah apa? Lah aku yo urung tahu aku penonton nyampe semene akeh. Aku yo gumun bengi iki. Oh iya ya, biasane kan wong loro, wong telu ngono kuwi aku. Sing sitok gendeng, sing sitok picek. Yo ora. Ning sing tak gumune iki ning kene aku yo enek gumune Mbak Niken. Kenapa Mas Ilo? Penonton ki sing nonton setiap Mayangkara tampil, sing nanggap yo apa sing nonton ki yo akeh. Sing seneng yo akeh. Sing guyu yo akeh. Terus sing nanggap arang-arang. Sapa muni larang meng? Sapa muni larang? Urung tau nanggap kok larang iki lho murah ya kan ya. Murah iso dicicil Iso dicicil. jare larang omong ngono. Dicicil kena lho Mbak Bu. Dicicil omong ngono sedina ping 3. Sedina ping 3 isu awan bengi pelunasan kuwi ping 3. Heeh ya. Ngomong larang. Mbak Niken. Iya. Mengucapkan terima kasih. Terima kasih kepada warga sik. Duren Sewu. Duren Sewu. Dusun Klagen. Desa Duren Sewu. Ini acara malam hari ini syukuran sumber. Syukuran sumber dan anniversary Telaga Sewu yang ke-19 tahun. Semoga buat warga Desa Duren Sewu dan sekitarnya pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lekak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi kagem anniversary Telaga Sewu yang ke-19. Apa Telaga Sewu itu apa? Itu salah satu wisata juga nggih, Bapak. Ugi kolam renang, ugi pengairan buat warga daerah sini itu Telaga Sewu. Itu ya, yang ini ya, yang sebelah situ itu. Situ lah, itu ada kolam renang. Nanti kalau kamu mau renang. Oh, tadi ditutup ya Pak? Buka setiap hari 24 Ayo, jam. Ayo, celulup ning kono apa piye yo? Enggak mau. Enggak mau. Sesuk ae. Oh iya, Caca sesuk aja mulai. Rasa mulai. Heeh, sesuk celulup sik ning kono. Ora Ding, Epan tetep mulai wong arep metu bakal tahu kok. Paling Epani saiki lagi nganu kuwi. Ketoke wong wis Polres. Tahu kuwi. Oke Mbak Niken. Iya Mas Ilo. Malam hari ini kita ngasih hiburan Suko Parisuko diaturi lelipur. Nika jenengan sampun katuran setunggal tembang. Monggo diaturke napa melih. Loh, ini yang apa? Yang manggil kita itu ada Pak Lurah. Pak Lurah. Ada Bu Lurah. Bu Is. Ingkang pundi? Pak Camat. Pak Camat ugi rawuh. Nggih, Pak Pandan Ramil. Terus Pak Kades. Mong Pak Kades wis iki kan. Lali ya. Pak Kades berarti sebut. Masa? Iya. Aku lo nyebut Pak Lurah, itu Pak Kades. Kuwi ora ya padha. Beda ngawur. Lurah karo Kades iki. Beda lho Silo. Ken. Kades ya KADES. Lek Lurah LURAH. Oh iya. Kamu goblok ini. Aku mangkat rada pinter teko kene awar kowe dadi kok Ken. Lah iya. Lurah ki beda ya. Pak Lurah sing ndi ngerti nah? Pak Lurah nyepelekne no. Pak Lurah mosok rung roh. Lah kan tekomu keri mau tekoku dhisik dhewe ya mesti dhisik ngerti aku. Lah Pak Lurah rak niki to. Lah. Endi? Ya kok Tanganmu ben sak mandeke tanganku to. Iki cek golek iki. Tanganmu mandeke ning ndi? Wah, sinyale rung temu. Ndi? Urung temu. Engkang pundi Pak Lurah? Wis ora ngerti. Ora temu. Ndi kan? Pak Lurah. Di. Kae. Kae iki menyakup sepene kae kok. Lah timbangan ning ngene. Oh, berarti di Kae. Oh iya, matur nuwun ya Nduk ya. Ngajar aku pokok. Pak Lurah iki kene. Sing damel kopiah hitam. Nggih. Brengose koyo Pak Ladusing. Oh lah. Ya ta? Koyo Pak Ladusing. Sing gawe batik kae. Nggih. Ya ta? Nggih. Terus mari ngono gawe pantopel kae. Pak Lurah. Sing tangane nggo celi apa? Alah. Apa? Tangane nggo celi tangan. Mas aku iki. Wong tak kira ki. Sak menika Bapak Lurah. Nggih. Bu Is niki Bu Is. Sampeyan ngerti Pak Lurah karo Bu Is duwe restoran jenenge Warung Bu Is. Pak, enak rasane.
rasanya di situ tuh spesialnya ayam goreng sama bebek goreng. Wis sampean ra ngerti cacar mau salahnya teko telat mau Oh, dadi ndek mau omah-omah ning Bu, kono ya Bu ya. nek ngoten kula dibungkus mawon nggih Bu, kula tebih Bu. Apa? Wis jan enak warunge guwedhi nggone. Warung gadah warung? Nggih, Bu Is. Ya, sesuk cacah jak bukan mampir ya. itu judulnya aja warung Bu Is. Oh. Tapi dalamnya itu seperti restoran bintang 5. Oh. Dan harganya terjangkau, rasanya iya. rasanya Mas. Iki jane ngopo to kok? Aku ki saking gumunku ki lho Ben. Mungkin dari Pak Lurah atau Bu Is ada permintaan lagu? Oh, ada. Apa? Tadi alah Alah, dereng boten. napa-napa barang kok ya. Alah. Permintaannya itu anaknya Pak Lurah sama Bu Is. Sak menika putranipun. Oh, berarti wong loro mbiyen gentenan metenge sing 5 sasi Pak Lurah, 5 sasi Bu Is. 10 sasi lho Piye to, lek rimo anake wong loro. Lha iki berarti gentenan Pak Lurah meteng 5 sasi, Bu Is 5 sasi. Piye Ken? Angel. Gawe ndek anak berarti bojomu gentenan yo an, meteng mbek awakmu. Heeh. Kok yo ora. Iya. Mbok malah takon ning aku wong kene rong ndek bojo, rong ndek anak takon Ya, aku. ini ada permintaan apa? Permintaan dari Pak Lurah sama Bu Is. Gorene tak Ada. wacane. No. Iya Tak to. wacane. Iya diwaca. Bokong semong. Ya. Sinarengan. Pokong semok tangger awakmu. Oh iya mesti yo. Angger jaluk lagu mesti ning tanggapan ning ndi ya mesti Mbak Niken bokong semok Mbak Niken. Aku jane wis males ya nyanyi kuwi. Kita ora waleh ya anakku nyanyi kuwi. Ndek ingin anane bokong semok ya ta. Ndek ingin bokong semok ya ta. Yo. Saya kan bokong semok. Anggite apa aku ra iso nyanyi lagu liyane ya? Yo lah Pak. Anggite apa aku gak iso lagu liyane? Lah, Wong aku apa? ya iso jineman, iso langgam, iso sembarang kalir. Kemek trimo bokong semok tok. Dikira netizen aku. Kok sing malah apa seneni aku kuwi? Kudune iki yo sampean iki ngomong kepara. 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 Aduh kepara. Kepara. Kepala. Kepacul kepada masyarakat ngomong nak iso sembarang dengah. Lah iki apa neh sing terakhir? Sinarengan. Lestari. Lestari sabar. 5 toh? 5. Permintaane sik cekok sik. 1, 2, 2,5 iki sian, Bu. Radil ngono kuwi. Hei. Kudune lagune 5 ya 500. Kowe njaluk piye? Sampeyan ya ngono, Bu. Ya lagu 5 250. Oh, kudune Alah, ngono to. boten Bu. Kula iki guyon lho, pun to. Pun Lah, jenengan ampun, paling Bu. ayam goreng kula pun sowen kok. Lah kok ayo kita kasih bokong semua. Oke. Kita bilang bersama ada Mon aku lek dikeploki ra sida. piye he. Bocah angel he. Kowe iki dikeploki mergo ndekne seneng karo awakmu. Akhirnya aku kan mulai. Kon mulai keplok-keplok seneng kok kon mulai. Ayo kita coba kasih bokong Ya, semoknya. kasih bokong semok. Semoga kita goyang-goyang ada bokong semok. Pak Lurah. Aduh. Pak Lurah ketoknya ngawuh iki ya. Bokong semok. Bokong ini kan semok rambut disanggul. Sanggul yo nganggo cocok. Bokong semok. Bokong semok. Bokong ini kan semok. Rambut dikelung, kelung dikelung miring. Sopo pian keberkah mesti ngabang malangan. Mayang kara campur sari. Di Sari.
seneng angger caca angger wayah terakhiran mesti cowopet nih ini. Itu namanya Apa itu namanya? Namanya enggak. Apa itu? Namanya Variasi versi apa ini? Variasi versi apa itu? Variasi lali. Oh alah, yo angel wi ditiru wi variasi. Iyalah. Aku yo kayak cacang ini angger rebar tak cowopet nih ini iki. Soalnya itu hanya ada di Mayangkara. Oh gitu, memang Iya. spesialnya Mayangkara ini. Spesialnya Mayangkara ini grupnya Pekok-pekok. tidak. Apa? PT Lali-Lali. Oh, kali-kali ya. Iya, PT Nontet-Nontet sama PT Lali-Lali. Iki lho ketuane. Ini sudah dikasih permintaan dari Pak Lurah nggih, Mbak Iken nggih. Iya. Ada bokong semok. Ya. Putra yo bokong semoknya aku ya seneng kan angger sing ala bokong Apa lah bokongi? ngomong apa ya to? Bokong semak. Bokong semak. Aku seneng sing kuwi. Ini gimana Mbak Iken? Gimana? Kita kalau duet bagaimana? Aduh, aku tuh kayak kurang-kurang gimana gitu loh, Kak. Ya apa to? Nggak mood nyanyi sih. Yo tak kancani aku duet. Mau Piye aku kok kenapa le ngene iki? ngendang aja, ngendang. Apa iso? Iso, ayo ngendang. Ayo saat mikir saat. Ngendang wae kowe. Iki wae apa nggih banyolan apa nek kok iso malah dadi. Iso ngendang kok bae kok. Iki ketekon MC iki. Iya, MC iki MC. Ayo saat. Asat MC. Ayo saat. Saat. Iki aku ngendang ya. Ayo Sat saat. MC genten. Saat. Dibayar tenan ora? Oh, coba kuku. Sithike lho Sat. Sakung Borolenggo. Nah, kuwi lho Sat. Ayo MC ngono lho. Sakung Borolenggo bisa. MC apa kuku jane? Kuku. MC. Kita sambut. Ya, baik. Selamat malam kepada para hadirin semuanya. Kita di sini masih bersama. Iki ngendang ya, Sil. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Sama Nekone ya. Sama Nekone. Oh, aku ikone. Iya. Oke ya. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Ra. Hati-hati kepada para hadirin Rin. yang duduk di tengah lapangan. Ngan. Awas ada ulo, luwuk. Gak boleh. Jenenge kowe Gak oleh. bebas ngawur. Ojo, saru. Ojo. Jenenge kowe bebas. Wong guyur ra mergo kowe lucu. Mergo banyolanmu kobong. Deng ora. Iki rasa banyol Esa. Rasa banyol. Adewe nyanyi. Nyanyi apa? Duet. Anu. Apa jenenge? Wis kadang. Ya, Dewa Tresna. Nyanyi. Mah nadane sik, nadane. Wis kadangan kula nganteni tekan labah tresno nanging kaloro lara ati iki Sat pengendangnya dina iki rada piye ngono ya randang-dang candak mbok yo ndang dikendangi ngono apa piye ora Lah ya. ya dikendangi piye ngono jaipongan ngono Alah. nyapa arep piye lah kamu tong Gak aku karo sing urgen iki gak pro aku kok. Ki apik lho iki kok. Tenan sumpah apik iki kok. Ayo. MBP. Delantang. Wis katangan golangan
aku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine asik-asik. Ayo balikan. Cinta aku weni sewu cara bakal tak lakoni. Iya, kan aku melok pisan. Sapa ngomong rene? Ning kono, ning kono. Iki aku sik ning kene ayo. Ya Allah, bayaran 75 kok angele koyo ngene. Oh, 75 bayaranmu. Arep 75 ndek. Perjanjiane kaya 75 ndok aku. Oh, 75. Nah, Ya wis. 75. Lah iya, berarti kok tak tenani 75 ya? Iya.
Aja. Remuk kancane. Kowe iki ngakon aku ngendang iki to, Ken. Bebasan aku rasa pokok ning kene nganggo cangkeme kene kok nganggo ngadak ngundang nyapa? Nganggo cangkeme iso aku. Nggih cangkem iso. Kenek. Lah, Iki rasa njajal ning kono. nyepelekne aku iki aku rasa nganggo kuwi to nganggo iso kenek. Tok tak tung dulu tok tak ton. Tong tak tong tung tok tak. Gur enek mulai Iso ya? barang. Malah iso. Jajal mau sing nganu mau. Oke. Wis. Mana janji Tung tak tok tak tok tak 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 tak. Tung tok tak tok dulu tok tak tok gung tok tak. Deh tok tak tok gur tok tak tok tok tak tok tung tak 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 gur. Tak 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 gur tok tak tok tok tak tok tung wis tok. Tok tak gur. Biasane ini kan rada-rada cepet ya Cah ya. Mong sawiji sing tansah kami. Kudu sabar lan pratenan ngenteni. Yen mong kono lagi ki MC kok nesu. Rene. Mutungan. Maafkan ya bapak-bapak, ibu-ibu. MC-nya malam hari ini tidak bisa sabar ibu. Karena dia mengalami gejala diabetes. Makanya darahnya tinggi sekali. Gulanya dhuwur. Sering pusing. Amin. Maafkan ya ibu-ibu. Terharu. Terharu ora terharu. Iya, Bang. Sikil ku mau idai lo. Ngomong ora krasa lha ning kene iki lho panggunge yo ngene-ngene lho. Ngene. Iki kan nungguin ya. Tenan ngono. Iki aku duet sing kaya iki lho apik aku tau nyanyi karo awakmu ning TikTok kera enek sing cocok setuju mboten? Oh, setuju. Lah sing kene setuju, lah sing kono. Setuju mboten? Setuju ki bal aku kabeh are. Kono. Setuju mboten Pak Bu? Ana setahun barang enek iki. Setuju. Sing upusane langsung Mas. Rale. Apa? Lagune apa? Upusane langsung kali. Upusane langsung ngajak piye we rasat kundel kan? Wah, temane dhewe iki. Iya to. Wong aku ranggo deli yo iso. Apa iki satenane Takdirku sing jake sliramu beda bibit lambe wis kadung rasaku kana suruh nangisku bati ya apa? Sing api Mas. Alam. Kowe teko gawe loro marang tresno iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane Yen yang gawe loro hatimu. Apa ta? Susune. duet ya trot. Iya nyuk. Ben. Iki Ya sampe duet. nandang-dang. Yo randang kok ngerape ngene langsung kok yo ngene kok. Ngono Yo kuwi gentenan, gentenan. gentenan. Sing api yo. Ya. Yo. Tapi, Monggo, ya, bayang tapi barang. aku tidak mau kalah di versi biasa. Kita versi ojing-ojing. Wih, enak iki. Mbuh. Lho, enak no. Monggo, bayang karo campur sari. Cak. Versi DJ. Oh, DJ. DJ. Terus mari ngono dikendangi jaipong. Oh, versi ojing. Iya. Kita campur sari manut karo kowe kabeh ya Ken ya. Ya, kudu ngono. Iya. Wis manut. Cingko cak gonjing
ngocah. Piye to kok Kayak ngocah? udang bayi. Semoga katuran boten pupus langsung. Mayangkara campur sari. Niken Salitri. Yo. Isyarat to cacah. Wah, Oh, MC Ciporo. Oke, kita goyang bersama ada Mayangkara Campur Sari. Buat pasukan jiwa-jiwa dia, kita goyang sih. Keneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mending ke wong liya apa pancen tresnaku saiki wis erno kaya lumut ing pinggir segara.
matur suwun Dek Iken ya. Ya, Kamu- kita panggil dulu. Oh, yuk kita panggil dulu ya. Yang mana ikut dalih Dek Iken. Yuk dipanggil sing di. Ada sinden terbaru kita. Oke, sinden terbaru kita yang berasal dari Kediri. Kediri. Woyo. Ada Wiwin Aru Mita. Ayo, sepatnya Cah, ayo Cah. Lagunya sakarepmu. Ayo. Ayo. Malah diarani anak durhaka iki. Iya dong. Lah iya. Bu Amin ya oke. Ayo. Kita nyanyi kurang lah mau cek soalnya gunanya apa? Rumangsaku. Oh iya iya. Ada Yosi Dian Pratiwi. Bayangkara. Sakarepmu. Yo. Ayo.
Oh Blitar. Iya. Oh Mbak Yosi Blitar. Aslinya Blitar, tapi sekarang domisili Domisili. di Boyolali. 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 Sinden kondangnya Indonesia. Terima kasih Mbak Yosi. Mbak Yosi terima kasih. Kayak nikah. Oh kudu ngono kuwi to. Ya iyalah, kan aku cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Iya udah deh. Terima kasih ya buat presiden-presiden semua. Mbak Yosi sini dulu dong. Gimana kabarnya ada? Yo foto yo yo. Oh wedok-wedok nak ketemu. Kamu tadi datang jam berapa? Ini jam Alah. Kamu jam berapa? Enggak. Tadi tuh macet sekali. Masa sih? Iya. Kamu lewat jalan apa? Aku lewat jalan tol. Sama sih, aku juga lewat jalan tol. Kok kamu bisa macet? Aku kok enggak sih? Karena tadi tuh habis mudun dari tol itu Aku ya. sempet ada sanhoror. Aku juga lewat jalan tol loh. Di Malang Aku ini aku kan ada aku itu. juga lewat jalan tol. Di Malang itu kan dominannya kan ada sound horornya di Bukan sini. sound horor. Makanya itu macetnya gara-gara Iya macet ya sound tadi juga macet ya. horor. Eh, Sedih banget macet tadi. Aku sampai Kan 5 jam. Aku kan jadi kayak gimana gitu. Tadi arek-arek juga belum makan. Belum makan juga. Jadi ini loh. Tadi aku juga macet. Aku macet. Aku macet. Gagasan aku. Iki nek kene iki awake dhewe wong telu. Ora wong loro tok. Aku iki nak pengen melok. Aku juga macet yang ngono aku digagas. Iya toh malah dok meneng iki. Ngapain sih? Padahal aku mau alasan lho pokoke ngonoan. Kamu krik-krik banget sih. Iya. Orang ini pembincangan wanita antar wanita. Berarti aku enggak boleh ho. Kamu kan lelaki. Kamu lelaki atau waria? Kalau waria masih kami terima. Ayo, Pak Lurah, bejeng rapat tembuti Pak, kalau tak derek Pak. Nah, aku tak berbicara dengan Pak Lurah kan pada sama-sama lelaki. Memang kamu lelaki? Memang kamu cowok? Iya. Piye to aku wedi malah omongan karo wong iki. Lah aku masamu apa wedok? Aku yo lanang. Masuk lanang? Ya sudah, gak mau aku bicara sama laki. Nek ora percaya kan lho, kamu sing wis ngambung aku iki lho. Halo. Nang mburi iki ngene. Aku seneng lanang lho, aku seneng lanang lho. Oh iya, hati-hati mbek kalep. Kalau medeni kalau. Alpin kancaku Pin. Ambung siki Opin. Ngono ya, Ra. Pembohong, kau pembohong. Mbak Yosi ya, terima kasih ya Mbak Terima kasih. Yosi ya. Nanti nyanyi lagi ya Mbak Yosi ya. Iya, terima kasih. Ini ki nak bojoku langsung tak bacok ndase. Bu. Ini delalah yo bosku dadi niku kula nggih mboten mantun. Kita panggil Ya. ada Mbak Afi. Oh, dengan adanya kayak gitu. Iya. Oke, ini kita selanjutnya biduan berikutnya ada Mbak Alfi. Mangga. Iya. Beh, si Dene Mayang Kerang ini kabeh bae. Aku ini salah jalur iki. Mbak Afi. Iya. Sudah lama kita tidak bertemu Mbak Afi. Apa kabar? Kabar baik. Telek. Kenapa sih? Iya, nggak asik gitu. Kamu itu nggak asik. Besok-besok jangan itu ya, manggil MC itu. Iya. Nggak asik dia. Ki piye to tak kira Mayang Kerang penyanyine anggun-anggun lembut malah ki ngene kabeh to. Berarti aku harus mengikuti kayak yang itu. Bisa diam nggak? Tak pateni stok-stok. Kowe. Kowe yo ora galak kono. Ayo kita nyanyi, tadi Mbak. requestnya dari Bapak Lurah. Iya. Tadi ada Sinarengan, Lamunan, Kalih welasku. Lestari, Sabar. Sabar. Oh, kita nyanyi sabar ya. Iya, karena kita itu sabar. Pak mriki enten bakul rondap sedak-sedakan. Tak rondap ya wong loro iki. Apa itu rondap? Apa itu rondap? Aku tahu rondap itu yang diminum terus ada jahenya itu. Wi ronde. Ronde Lewin. Ronde itu perempuan yang sudah menikah terus putus. Rondo Lewi akeh namaku. Ya ampun. Akeh Lewi namaku. Ini dikasih Mbak Niken ya. Rondo itu yang menggelinding terus itu ada mobilnya. Rodo. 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 Mas
si dumu mas. Lah yo muncrat iki lho. Lho yo. Teles lho mas ki wis kudanan. Ayo. Lah yo. Itu setting spray namanya. Ambune piye ta ambune? Badek, basi, bacin. Aku lagi 2 minggu gak sikatan. Iya. Lah pokok sikatan biar aku lho ning kamar mandi balik desa renek cengkale lawang. Lah iya. Balik desa renek kancinge nguyo sidene tak ganjel sikil. Anak ade mana nggone kamar mandi balik desa ya? Kowe sing kanan, sing kiri renek. Nguyo tak kene lho. Ngono wedi konangan kok. Lho iya ndah niat celanamu teles lho mas. Gek aku nguyo iseng. Aku yo kaget to. Abane muni. Terus. Rang tang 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 tang. Apik no. Bareng arek mburi dhewe apik kan. Apa? Tang tang. Oke, langsung kita kasih pamundutan saking panjenenganipun Pak Lurah wonten. Mengandung gas. Sabar. Sabar. Kita roll dulu, Dara. Ya pakai roll. Ini dong. Duh sayang ngapunten ni saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak ubayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal entur sayangku Ra ya ta. Makane lek 1 meter kotor gak usah ngono kuwi deh Mas. Lek 1 meter kotor gak usah. wani piye jenane Aku pengen kau ning TV dansa sing apik ngono iki yo anggang yo ken ora kok langsung kok kabruk kok mbelek. Kayak aku terima semene. Menghayati yo Lah aku Mas. koyo kesempu ya wit bayuk ngono. Oh dilokne wet Mas. Ayo. ngiki Lah iya. Wit. Ya. Kan wit pring kan cilik langsing. Pring. Oh wet. Ngerti pring ora? pring ketek lho Bambu ngerti ra? ra Kuwi cilik ramping ya Pak ya. Iya. Pring. ora kuat Lah iya, nek pring Jate abut Pak Gudi. langsung saja sabar bar Ada bayang garang campur sari. sabar
penyanyi satu kali lagi. Oh, masih ada satu kali Iya, lagi. kalau ini dia itu, kalau ini dia itu, kalem enggak? ya lumayan kalem sih. Kalem ya. Kalem ya, aku seneng kalem. Iya, ini kalem sih. Ya, muga-muga kalem. Muga-muga kalem tenan iki. Ya, ya kalem. Ada Mbak Putri, halo. Halah, tak kira yo kalem tenan. Malah nemen. Aku kalem loh Mas. Oh, yo iki enek pere ketoke bokonge. Ngene. Mbak Putri, iya? Apakah kamu tadi duduk di situ bosan? Iya, aku bosan sekali. Kosong ya apa? Ya iki apa? Ini dia namanya bukan Putri Lope-Lope. Putri siapa? Putri CEO. Oh, dari PT Naga apa itu ya? Dari PT apa tadi kamu? PT Nagasari. Dari PT Guna-Guna ini. Di PT ndi rene Nagasari enek lontrong bareng kengko ketoke. PT Guna-Guna dia. Oh, PT Guna-Guna. Ya, aku sedang menyamar ini menjadi biduan kita ya. Iya. Oh, nyamar. Aslinya nyamar. sih aku juga itu Putri CEO juga. Alah, we anake Wiwin kok arek Putri CEO. Loh, kamu gak tahu. Lah, we ki anak sapa? Bapak aku itu dia menyamar. Oh, menyamar. Dia menyamar jadi sopir elep. Iya, kamu gak tahu. Iya, aku wis roh. Aslinya dia itu bos. Oh, aslinya bos. Iya. Kamu tahu bos apa? Bos apa? Bos jaranan. Oh, iya. Iya, aku Putri CEO bos jaranan. PT Mayangkara original ya? Iya, Oh, kamu kalau bapak kamu aslinya bos apa? bosok. Bos apa? PT apa ngono lho? Oh gitu. Enggak maksudku Mas. bos oke gitu kan jadi bosok. Oh, bos oke. Iya, bos oke. Kalau dibacakan bosok. Aku juga punya PT. Apa? Emang lo seret tukang drum lho. Emang PT ku apa, Lek? Masa sama PT-nya sendiri tidak tahu. Teko iwo kok. Aku mau di PT ning Kediri mung PT apa? PG, bagian lapangan tebang. Jangkrik malah. Oh itu PT kamu. Ih, jelek Acan aku sekali. Iya. PG pabrik tebu tapi aku bagian tebang. Ya serah masalah lah, tak syukuri aku tukang tebang tebulah. Monggo Pak, enggak ngersake. Bahasa tebang tebulah. Apa? Kamu itu orang Blora ya kamu. Makanya kalau ngomong pakai lah. Iya lah. PT tebulah. PT tebulah. Bu, sesuk. Apa? Aku ngapong nih orang. Tadi itu kita mulainya jam berapa sih? Jam setengah 9 kan? Mulainya jam setengah 9, iya Iya, betul. jam setengah 9. Jadi kita buyarnya jam 12 aja ya Pak ya? Oh iya. Dulu wae mosok jam 12 pas diluwi. Kula luwi nggih Pak nggih, 2 detik. Berarti 00.2 menit. Ora. 2 detik. Oh iya. Tadi saya harus bar. Monggo. Ini dikasih permintaan lagi apa koleksi dari Mbak Putri? Itu. CEO. Tadi ada permintaannya itu. Dari Pak itu. Pak siapa Pak Lurah? Pak Lurah mana itu? Pak Lurah Permintaannya itu tadi lu mana? Pak Lurah di depan, Pak Lurah. Duh, nanti mang Gimana toh Mas? Ada lamunan. lamunan Terus juga apa ada lagi? kali welasku, Lestari. sinarengan. Enggak Lestari enggak. Mana, Bu? Lamunan Sinarengan. Oh ya sama kali 4. welasku. 3. Lamunan Sinarengan Kali welasku. Kali Welasku. Yang udah Oke, dikasihkan kita juga. kasih permintaan. 3 permintaan itu ada ngamen papat. Kok beda konsep. Piye to iki ngawani kok malah liyane iki. Gak oleh. Ya oleh nggih pun. Aku salah bener yo salah apa nek salah double. Iso coba ngamen papat yo. Bisa. Coba refnya dulu. Ayo pakai ral. Ral, ora. Oh yo. Galak grup kene iki. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti.
bersama Mayangkara Music.
karo Gadwe Sutrisno toh. Mbak Iken, Ya. acara malam hari ini kita syukuran sumber untuk mengupaya penyebaran informasi. Ki sik le. Nah ini upaya penyebaran informasi pelayanan kepada masyarakat melalui pagelaran seni dan budaya dalam rangka menjaga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Nah, jadi hilang. jadi malam hari ini juga untuk menghimbau untuk masyarakat Ya. biar kita juga mendapat hiburan, tapi juga ini menghimbau masyarakat agar tetap melestarikan budaya untuk juga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Ya. Tadi ki acara iki ki ora mungkur seneng-seneng tapi juga untuk menghimbau masyarakat. Ngaten nggih Mbak Diken nggih. Iya Mas Silo. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kejuk panitia ingkang sampun nderek ndugaken saking Mayang Kara Group Campur Sari. Iya Mas Silo. Ini gimana Mbak Iken? Masih Mas Silo. ada permintaan atau mau dikasih koleksi? Ya, itu tadi permintaan dari Pak Lurah sama Bu Lurah sampun dipinangkani. Nggih. Mas ya ora kudu kabeh, sing penting wis dipinangkani. Sampun diaturi, Nggih. mekaten matur sembah nuwun saking permintaan Bapak dari Lurah. masyarakat jajal boleh. Oh ya, ini yang dari kiri panggung kira-kira mau minta lagu apa? Cita saya. Cita Apa, Pak? saya dinyanyekne ya wis ngomong sinarengan. Rindu. Uyuh, putih berbulu. Ken. Jaranan. Jare trisil kon jaran. Uyuh, apa kan tadi jaran? Iki mau kiri panggung jaluk bukit berbulu. Bukit berbulu. Iya. Bulu yang indah. Asoy. Di sana kita selalu datang berdua. Memadu cinta. Bukit berbulu. Alah keri bulu. Kosok keri. Ya bulu dirabut keri. Dikasih yang mana? Ada bukit Berbula. Juga berbuah ya. Berbulau. Juga ada gerigis dari kiri panggung. Yang kanan tadi minta apa? Ayang. Kita kasih gerigis. Oh, ya. Ada sekarang jam. Tenang, Enggak, masih panjang. kan biarnya itu jam Iki setengah 12. Rampungnya santai solar kok Ken iki. Dadi yang tukang sonar entek joki neh, awake dhewe nyampe mblenger iki. Kita kasih lagunya yang ada kotak. Oh, yang ngaplak. Ya. Oh, boleh. Ada geri. Oke, kita kasih. Ada Mbak Yosi. Permintaan Ada Mbak dari Afi. Oh, semua. Iya. Oh iya. Kita kan semuanya kompak. Iya, Kompek ya, Bo. Kompak. Kok kompek? Ada Mbak Putri dari CEO dia. Ya. Nanti pernah kompak ya. CEO Kompak apa? Ubu Ungi. Kompak Si, neng CEO Ubu Ungi. ubi ungu. Ubi Ungi. Lah. Ubu Ungi. Ubi ungu. Iya, Ubi ungu. Wah, Ubi Ungi. Lah. Ubu Ungi. Ya, ini dikasih permintaan dari teman-teman yang di kanan panggung. Ada lagunya Gerigis. Kita goyang-goyang bersama Mayang Kara Campur Sari. Terus teman-teman yang di panggung. Kita goyang sih.
manis sampai kula. Lari upin, lari manis yo wis, dipikir apa kerasa. Koreke sandung saya suwe antara kutuke aku wario kurang manis sampai Mbak Putri. Sing apik ya. Sing apik ya. Ayo. Ayo. dari manis
Kobar. Malam kali ini Sama menampilkan ada orang sinden Mayangkara masih semangat semuanya. Semangat. Musisi Mayangkara beserta gamelan masih semangat. Nah, ini Kita kok tampilkan ada jaranan dari Golok Grup Mayangkara. Ayo, ada jaranan, ada jaranan. Yo yo aku merasa kaya ning TK besar to iki. Semoga katuran maglaran jaranan saking Mayangkara. Sapa ngangkon? Mbak Afi jaran, Mbak Putri jaran, Mbak Yosin jaran. Niken gandongan. Kowe bagian ketekane sil. Ki opo aku sing apik ngono kan. Ayo to. Ayo. Siap. Aku sonto elek terus kok. Kowe iki kok. Ayo, mirip mirip. Aku sing apik kene kan mosok iki. Wis manut ora? Ya Allah. Bayaran ora, mulih ora. Ya wis manut ya. Untuk elek terus aku kok. Walek munyo. Walek kowe kari. Iki jaranane metu sik. Persembahan dari TK Dharma Wanita Pakudan 1. Ayo semua.
Gelem dijak soro MC yo lagi iki ya. Aku seneng kok jane ngene iki. Soale bene. Soale Mas Bambang iki kadang ora gelem ngene. Ora gelem pancen dhek rada jarane kaya awak dhewe to. Mas Bambang iki kaya meneng ae ngono lho. Pancene kudu ngono kuwi. Kaya empane iki jahe iki kaya ket mau effort banget ngono lho. Tenanan carane kerja iki dhek ora rugi, ora tau dijak Mayangkara gara wis suwi ya. Biyen melok Mayangkara. Ben ki tau melok Mayangkara tapi kan ora MC to. Lagi iki kan dhek MC ndang. Nah, wis ngene-ngene iki ditambani apa piye aja brambyang. Lah iki wis marino. Aku ora kok menao. Yo ngono ya ora tambani. Tambani. Kok iso mangan son iki? Mangan. Mangan. Oh mangan. Mangan kita. Olah mangan. Enak, luwe. Gedange wong kene sepet. Oh, kleru. Luwe gedang. Iya. Salah kesane. Demi tera taman gedang ya ngene iki. Nih, sepet, mangga sepet.
gedange cek sepet neh. Oh, cek sepet neh. Masa kok sepet to gedang makan ora terjadi ki mama. Walah, lah piye mbukane bungkuse ya lagi. Iki lho jerone, dilepeh. Man. Lah. Diulu. Ayo. Ayo ora oleh diutahne. Diulu. Ayo. Ayo. Kendang ditekne lek jaluk. Nanti dimarahin mama lo ya. Ya. Harus dihabiskan. Iki ya sak kulit iki. Eyang jaluk mam. Piye. Mas. Aku ndelok ning YouTube Mas Bambang gak tau dijejeli gedang iki. Gene sing MC aku rek terus dijejeli gedang kaget. Dadi spesial ngono kuwi. Tapi ras dadi. Ngombe. Iki lho ngombe. Kok ngesane ya ora. Agak demojone ora tega. Lah ya mesakne mentok. Ngesane. Ado-ado ninggal anak bojo anake cek cuwilik. Anake sik cilik yo. Sampun nek Anake cek cuwilik. kok kaya terani ayam. Jarene ngombe. Jare ngombe. Jare mie to nak, jare mie to. Iki penyanyi sing gak nganggo ngene kene. Kene. Apa bercuk rek ku mikir aku. Oh mimi. Tenan yo. Tenan. Iki pasti walah. Iki masih yo lah ngesakne. Mesakne tenan. Yo lah yo ngene iki lek suwi ra tau ngombe yo ngene iki. Bapak ngelak tenan bocah. Pak. Enten arit mboten kula kersane dibacok sisan. Pundhut Oh ya. gelem dibacok gelem. Lah kuwi kok ploro mati halus. Oh dibacok cak, dibacok. Guyon. Ora iso guyon Mas ning ngene. Ning kene ra iso guyon. Ora iso gawe. Ora iso. Guyon. Ayo. Gawe tenanan kok guyon. Apa wis delok piye? Delok piye? Iki gawean tenanan kok guyon. Sik, nak. Mayang karai galak iki. Nak wong wedok-wedok ora apa-apa. Lha iki wong semene kae rada ana suaraku. Nak trewani maju. Ora guyon aku guyon tenan sumpah. Jangkrik iki grum apa? Campur sari kok gali jane kok do galak men. Lah ra ngerti mayang kara lemben lewat alas. Enek begal dibegal genti karo mayang kara. Oh, Niate begal mayang kara tapi malah mbek cacah dibegal genti. Hah. kowe pengen roh gendrone sapa? Coba. Iki lho. Oh, kuwi kok. Ya nek bakal tahu dibegal kok bojone trimo Lah duwe. ra ngerti, iki wani gara-gara apa? Ya gara-gara iki. Apa itu? Ora ngerti, iki muridé Gus. Ku sapa? Gus Gendeng. Ayak mendem. Rene tak omong. Kuwi ngono sirup kan. Kowe iki ngene tak omong kan. Aku iki to kan sebagai kancamu iki jane wis ngandani. Kanca-kancamu iki Dik, ini lho mari tanggapan saka Boyolali. Wis tak elingke do mendem lho kan. Do mendem lho. Tak seneni aku. Terus? Lah iki maksude mergawe do mendem karepe piye? Terus. Tak seneni. Terus. Lah iki kok malah anu setia Mas Trisil. Aku ditawani malah. Aku gak gelem ta biasa. Emoh kene ada diri. Tawani. Kowe kan melok nyeneni. Dadi Lah yo emoh aku. teges ae. Teges apa? Terus. Wong aku mau saat nyeneni iku aku yo mau wonten parahe aku wis. Rumah satu. Padha ae kadung dino tok ya. Cacah wis tak omongi. Ora usah mendem. Nek arep nek munggah panggung ora usah ngono-ngono kuwi. Heeh. Elek pisan. Nah, Mereke wis tak omongi, lek sir mendem njaluk duit aku tak wehi tuku sing larang sisan. Iki padha ae. ya ngono padha. Nek terima ngono ya harga diri to, Bos. Sayang karo. Sayang kara lho. Ngono kuwi ngomong redis te. Aku kok tekono anu. Pak Lurah tak jalukne. Ya. Nggak Kak parah. Iken. Ya. Ini gimana masih ada Sekarang permintaan? kurang berapa menit lagi? Mayang karai on time. Jane jenengan imbuh gedang sak lirang ngono tak imbuh sak jam Pak. Dua tadi. Heeh, wis kono kan. 23 titik Titik. 12. Oke, kita kurang satu lagu lagi. Masih satu Ya. lagu lagi nih kan. Ini kita satu lagu-lagu lagi. Ya, satu lagu lagu bersama Didu Soltisil. Wah, dia pun jadi bisa diken. Lagunya apa? Lagune kita pakai lagu yang hot-hot. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempak.
setengah tua iki awak lagi posok delok sangu karo simbok pengen nyambel renek lombok. Dasku jeblok no tembok. Sisan. Ya. Ayo dikasih ngamen berapa tuh iki? Ngamen 12. 4. 12 dikurangi 6. 6. Piye oke? Dikurangi 2 lagi. Iki kan Ngene urung kok. Saya sabar dong makanya. Semoga nika kantun setunggal kembang kalian kata-kadang Mayang Kara campur sari. Semoga
Camat nyuwune setunggal malih versine horeg. Oh ngaten. Nggih. Napa Pak? Lia Monika. Lia Monika nggih Pak nggih. Nggih. Nika paringi bonus tunggal ngaten nggih. Bapake sampun. Jenengan sampun apa dereng lho, Pak? Sampun. Oh, Pak Lurah. Bapake jenengan dereng nggih, Pak nggih. Bapaknya meringis. Napa Pak? Oh, mobil kunci mobil mboten Pak, mboten Pak. Kon gadek niki kan. Mong. Nggih, semoga katuran setunggal bonus malih saking panjenenganipun Pak Camat. Horeg. Ingkang disuwun versine horeg. Cah cilik-cilik demong eco dolinan gamelan bengi-bengi kok. Semoga kalian kadang-kadang campur sari mayangkara. Niken Salindri. Semoga. Oke, kita goyang-goyang. Ada Lia Monika. Terus spesial buat teman-teman semuanya, mas ada jiwa-jiwa dia. Oh. Oke, berdoa